Aku rombongane setan. Aku melu budalnya Ngastina. Bareng dadi setan cangkemku ombo jebule rekoso yen arep ngomong. Biyen uripku ning alam donya senenganku ngrasani kanca, ngrasani tangga. Bareng mati kleru dalan malah dadi setan cangkeme ombo. Aduh Gusti, kula ngapura Gusti. Upami kula saged gesang malih, kula kapok mboten badhe rasan-rasan. Kula mboten badhe gubah malih Gusti. Nyuwun ngapura Gusti. Kang, ndene Kang. Setan gegeden ndas arep mlaku malah mumet kabeh. Aduh Gusti, nyuwun ngapura Gusti. Biyen urip kula teng alam donya kula dadi wong sing sombong, wong sing umuk. Mandi ucape kanca-kanca, bocah kok gedhe ndase. Bareng mati aduh lalu jalan dadi setan gede jasku nyuwun ngapura Gusti. Kenging menapa ndas kula gedhi kok manuk kula cilik kok digedheke kabeh Gusti. Aku melu kowe Kang. Iki piye wetengku kok obah dhewe ora gelem leren. Waduh rasane senep Gusti wetengku kok kemruyuk teng jero. Aduh niki duwite rakyat sing teng weteng kula kabeh Gusti. Kula mboten ngerti yen koruptor niku matine dadi setan. Kula kapok. Umpama kula ngerti mboten badhe korupsi. Yen kula saged gesang malih kula mboten badhe korupsi mangan duwite rakyat sing triliunan Gusti. Kula kapok Gusti. Aduh. Dimas aku biyen mangan iwak tirik tangger haram, korupsi aku halal biyen kleru. Kula kapok. Antene Kang. Bokong ubah terus ora gelem leren. Nganti awakku pegelinu kabeh. Bokong mandek kok. Aduh kapok Gusti. Biyen urip kula teng alam donya senengane nyebleki bokonge cawe wedok.
kapok azab kula kapok upami kula sampe dosa malih kula mboten badhe nyebleki bokong sing kula jeblek ngarepe bokong iki. Aduh. Enteni Kang. Culite pocongku culite mudin biyen kowe mendem aku lali nguculi tali pocongku den culite kowe ning endi den mudin Karangkotan sapa yo iki aku demenanmu biyen musul mas kangen ya cium dulu hah masih aku golek kowe dhewe ketemu nang kene jebul padha-padha dadi setan padha-padha dadi pocong kabeh mau sebabe kowe kok aku biyen urip ning alam donya aku jak golek pesugihan bareng biyen kocak golek pesugihan saiki matine awake dhewe ora ditampa karo Tuhan njaluk ngapura ojo dibaleni meneh aduh Gusti kula nyuwun ngapura upami kula saged gesang melih kula mboten badhe golek pesugihan kula badhe golek kemelaratan Gusti ora ana wong golek kemelaratan lho urip kok angel piye golek pesugihan baru kemelaratan salah nyambut gawe sing berkah sing halal sing barokah golek pangruwatan menawake dhewe ditampa dening Gusti mangkatan